Nusantara. Ada cerah foto. Boy Audio Sound System. Buat apa? Susah itu
Monggo. Bos Wahyudi. Mas Wahyudi. Kau
kadang-kadang bunderan sama Sarawani ya. yang tolaras. Yo. Cahaya budaya Nusantara. Cahaya budaya Nusantara.
Aku yo jebolan Indosiar. DA. Tukang nyapu. Mas Wahyudi. Sang Dewi katon lamlani amba barwangi
Matur Matur Lestari. sembah nuwun.
Ruti, joget ayo joget. Kelingan manis SMP, terus kelingan ramah kemuyur, tresno lan kasih sayange, karep atiku pengen dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku nduk kepatut tresno. Nelongso rasane ati, yen aku ra bangun melu duwe. Kulite ijo sing dikacas wis duwe bojo. Kula ada semut durung rada aja direbut. Sumpah ning batin yen kula beli jadi kawin. Tekote ati ora bakal nuruti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng sedih bareng-bareng Pasukan batik. Sayange wis duwe bojo, nanging aku nduk wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati, yen aku ra lakon melu duwe. Ayo langsung aja kada, Mas Rotin. Ya. Kulite ijo sing dikacas wis duwe bojo. Kula ada semut durung rada aja direbut. Sumpah ning batin yen kula beli jadi kawin. Tekote ati ora bakal nuruti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas nduk manis rasane.
aku telu satuanku wolu jare wong tuamu diitung ra ketemu abot sanggane wong tuwa ra maringke kok kaya ngene nasib sing tak rasake ngopo awak dhewe mbiyen kepenuh yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing kajaluk
Kowe njaluk lebih, mending
Sip, monggo. Monggo kemarin sebenarnya. Mbak. Ya toh, yuk. Mbak Tony. Mas Haryanto yang punya Taman Juruk, monggo, yuk. Kasih nomor satu lagi.
nemen. Yo, atur pamudhun saking Mbak Tuti.